Tenan wis pokoke kanca-kanca kabeh. Sepak bolong. Nggih. Ora mang dinggo. Sepak bolong kan dinggo koler-koler ngawur wae sampean iki. Mosok ya didodomi kok cah tipis. Omong pira regane. Tanjake bintang tamune. Bintang tamune maka Mbak Elisa ya sportif, Mbak Tati ya sportif. Tenan. Nek profesional ya ngono kuwi. Yo gelare wis bintang tamu seperti itu kon payah gara-gara ya gara-gara. Aku kaget mau Mas piye. Meh we tak sikep Mbak Elisa. Piye? Tak kira kemak ngantuk ngono. Jeble wahing. Wahing kok diceluk ngono. Oh, biaya alusan yang ngono kuwi. Kuwi nek dong padane iki job-joban ngene iki mangke limbukan tok napa kali gara-gara iki limbukan ngono kok bar limbukan semangat. Tuku sing tuku kumulan pleper. Terus kok kene agak menyuruh kae wis berdoa sebelum makan ngono. Berdoa sebelum makan kuwi statusé tatin. Lah iya. Wis sarapan burjo, lotek, lotisan berdoa sebelum makan. Ya kuwi wong siji kuwi. Wah, tenan. Jumeneng. Nek aja kuwatir Mbak Elisa. Mbak Tati mau entuk saweran tersembunyi to. Sampean entuk job to, aja kuwatir. Bengi entuk job pisan. Mau wis anan karo aku. Oh iya ta? Nek ora ngejak Pak Jumbo. Udan deres. Lah nang gedung ora masalah. Nang gedung kok gedunge arep dibongkar. Iya. Monggo sapa sih, Gong? Sing diteki. Bareng. Oh, bareng. Monggo Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Nggih, wah piantine jes semangat. Ije sehat. Tul jae nak jae catul jae cipi. Untul cari banyak doke bajul cari siji. Tul jae nak jae catul jae cipi. Untul cari banyak doke bajul cari siji. Apa-apa Dene rolong ini nang sipi Koko yang maye Lambi apa Dukon dongoko Wanda tukul Dukone duwe Dodong apa salah Kuku cilik-cilik Nantong apa becak Melaku timik-timik Agak timik Agak tunggu Kidal-kidul Tukat Nggih menika anak buah dalang kondang Dalang pinunjul Iya nak gidal lho. Sitine. Biantune nonton lho, ngawur. Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu Mas Bagong, ngenjang Mas Bagong, Mas Petro. Nggih, Mbak Tatin sugeng ngenjang. Sugeng ngenjang. Kalau ya nak tekan goro-goro ya nak. Lagi tergantung permintaan. Nggih, arek dawuh panitia. Aku senenge iki nek karo Tatin iki nek muni tekan goro-goro ya tekan goro-goro. Mbak Elisa barang iki. Alah, tekan goro-goro. Ora Sampeyan kaya kowe. Sampeyan ora ngerti kok. Apa? Mau munggah to. Aku karo diampir karo Linmas matur nuwun Mas Linmas. Kalian Koramil Polsek mau dorawuh rono nemoni Mbak Tatin. Lah metu, Mas Gareng niku Mbak Tatin biasa mriko. Aku mlebu bleng salaman sing ditakoki apa, Jak? Engko tekan goro-goro ora, Mas. Mosok dugi Mbak. Aduh. Kuwi sapa kuwi? Sapa? Mbak Tatin. Tumbak cucukan yo. Padahal kono dhewe. Engko Mbak limbukan wae, aku yo tak melu limbukan. Nah. Oh, lho. Ngono kuwi to kowe iki. Bas. Kowe iki wong kene lho. Wong pancen kono jelas ra mungkin goro karo aku. Macan bengi iki bintang tamu kaya do mateni aku. Ora. Kowe iki wong Semarang wayange. Iya. Kowe iki wong Semarang. Iya. Kok dadi kowe malah obong-obong. Aku tuh ra obong-obong. Celeng iki. Iki cecak dhewe kamu lho. Kita dhewe aku jauh-jauh lho. Basa kono dugi gara-gara Mbak Tatin aku muni ngono ta. Ladane aduh. Basa ngono ya ora apa-apa Mas. Nek sampean njenggot ngalimbuan aku melu